Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fil qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma imanihim wa lillahi junudus samawati wal ardh wa kana Allahu aliman hakima. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da wa la rasula ba'da. Amma ba'd. Ras puja lan puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan katentreman saha kasarasan dumateng kita panjenengan sedaya saengga kita saged makempal nyawiji wonten ing Masjid Al-Furqan kanthi boten kirang setunggal menawa. Sholawat ugi salam mugi kunjuk dumateng Nabi Ageng Nabi Muhammad ingkang sampun beta umatipun saking zaman jahiliyah dumugi zaman Islamiyah lan ingkang kita atu-atu syafaatipun mangke wonten ing yaumil kiamat. Amin ya rabbal alamin. Dumateng ngarsanipun pepundhen sesepuh aji sepuh dalah ingkang kasepuhaken ingkang sampun lebda ing pitutur ana ing pimawas ingkang pantes pinundi saha pinentenan. Para alim ulama, bapak kiai, ibu nyai, bapak haji, ibu hajah, ustaz ustazah tinangkung panjenenganipun Al-Mukarram Ustaz Miftahul Khair ingkang saestu luhuring budi, para tokoh agami, bapak-bapak takmir Masjid Al-Furqan, tokoh masyarakat, bapak-bapak RT, bapak RW, saha bapak dukuh. Ingkang pantes sinudarsono, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, saha rencang-rencang karang taruna ingkang senantiasa bagya mulya. Nuwun pangapunten. Ing mriki kula minangka pranata adicara badhe mrakitisaken rancangan acara ing kalodhangan dan punika. Ingkang kaping satunggal yaitu pambuka, kaping kalih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang dipun srirani dening Mas Muhammad Ja'far Shotty. Kaping 3 atur pangandika saking panjenenganipun Bapak RW Bapak Arwanto. Kaping 5 ikrar syawalan saking ingkang kaleres 6 dening sederek Mas Rizky. Semangke badhe puntampi ingkang kaleres sepuh panjenenganipun Bapak Haji Darmo Gamsio. Kaping gangsal yaitu istirahat. Kaping 6 wedharing sabda dhamma utawi pengajian syawalan saha doa ingkang badhe kaasta dening panjenenganipun Bapak Ustaz Miftahul Khair. Kaping 7 paripurna. Mekaten menggah rataman adicara syawalan dalu punika rening sedaya sampun samekta ing gati sawega ing diri. Monggo adicara enggal kapur wakan.
Adicara kawiwitan kanthi maos umul Quran Ilaiya Toilah Wasallam Wali Syafaati Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Likum liniatan sholifah Al-Fatihah. Yatangan mugi kanthi maos umul Quran Al-Fatihah. Adicara halal bil halal pikantuk ridho berkah saking Allah Subhanahu wa taala satemah syukurwan purwa madya wasanopi naring ganja. Laksedaning adicara angka kalih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an menika ingkang badhe diwaos ayat-ayatipun Allah dumateng kadang kula Mas Muhammad Ja'far Shadiq wekdal kula aturaken sawektahipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم لكم دينكم ولي دين صدق الله العلي العظيم صل وسلم دائما على المدى صل وسلم دائما والآل والأصحاب من قد وحالا والآل والأصحاب من قد وحالا صل وسلم
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkaitan menggahosan ayat-ayat suci Al-Quran. Dumateng Mas Muhammad Ja'far Shadiq kula aturaken matur nuwun. Ngaji acara kaping 3 atur pangandika dumateng ngarsanipun Bapak Ketua RW Bapak Arwanto wekdal saha sastra lawan warkula aturaken sakmatahipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Para ini sepuh saudara sepuh ingkang sabuhipun berkat rahimahullah. Para panembang panubaten praja tuwin Satya Nagari minangka pangkat sabuhing kawula ingkang pantes senjatana. Para alim, para ulama, Bapak Haji Buaja, saudara kiai ingkang berek pahlawan, ingkang tansah ditulungi dening para umat. Langkung wabil khusus dumateng panjenenganipun Al-Ustaz Miftahul Khair ingkang insyaallah samangke badhe maringi mauidhah hasanah wonten ing wekdal punika. Ugi dumateng para sedaya dumateng Bapak Haji Darmawan Kamsio minangka kapolres wonten ingkang kita berdoksi. Lan ingkang kula hormati Bapak Dukuh, Bapak Daduki Raharjo, tokoh agama, Bapak Takmir, Bapak Ludi, tokoh masyarakat, Bapak RT, lan konco panitia ingkang sampun nyiapaken sedayanipun kanthi lumampah sae wonten ing dalem punika. Para bapak, para ibu, salam sederek sedaya kaum muslimin lan muslimat rahimahullah. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken sami mantu puji buatan Rasulullah dhateng ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang dumugi ing titiwan punika tasih kaparing nugroho kalilungan panjenengan sedaya dherekaken kula. Saha awit paringipun saksayipun nikmat Ibu Arofi serta nikmat Islam kita beliau. Salawat wa salam mugi tansah dumateng kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para garwa, para putra, para keluarganipun, para sahabatipun, sehingga menjadi tinggal lahir menuju di lokasi kita usahakanipun Allah. Dan hanya milih nanti. Minangka sing salira sami padha panitia sawal kampung sekolah mriki. Ngaturaken tambah rahayu sing rawuh sing enggak lan sugeng saling silaturahim wonten ing dalem punika. Ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa tiga. Ya semanten saking panitia saestu nyuwun pangapunten ingkang kathah sakawit boten saged angaturi panjenengan ingkang sae ingkang dipunwastani hukum lungguh tujuh lan tangguh. Kados menika sedaya kehormatan lan kepirangan nyuwun agunging pangandha paksati ingkang pamangku. Salahipun dipun kaliyan pangapunten ingkang dipun tindakaken ing dinten punika
Kula inggih bicara kawalan sarta kalabiala kami menika sumangga sedaya kalepatan lan kesilapan ingkang sampun kita lampahi. Mugia saged kalabu wonten ing jenjang putri menika lan sumangga sami sareng-sareng manggula lembaga tinggal. Kanthi pangajap mugi kula lan panjenengan sedaya tansah dipun paringana pinadowo ing yuswa ing rezeki tansah saged ibadah ingkang dipun jasa. Lan wonten ing bulan Syawal punika sasampunipun ibadah mawon kula aturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Bapak Bapak Ibu yang kula hormati, salam boten namung ada usia yang dibawa, namun makin jadi pelaksanaan hubungan saya dengan keluarga di keluarga Apabila kita bersyukur untuk hari ini kawalan jadi berlakukan satu dua aturan melakukan satu dua aturan hormati aturan jadi mari wonten sahabat sahabat bodoh dalam mencuri sekolah atau wonten kita tembang jumlah komunitas ini korporasio dua nyuwun untuk kolektif beberapa kami ingkang mawon beliau tetap berjaya Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadijala Allah kawan, yaitu ikrar kawan. Ingkang dipun kirani ketua kawan karena nasriki samangke ingkang badhe nampi dening Tuhan panjenenganipun Bapak Haji Darmo Kamjion. Wekdal kula aturaken sautami semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in umur dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Dumateng ngasanipun sepuh sepuh ingkang kinarepken saha ngasanipun bapak-bapak, ibu-ibu, lan sedherek kula sedaya ingkang hormati. Saderengipun kula matur monggo kita sareng-sareng ngaturaken puji lan puji syukur wonten ngasanipun Gusti Allah Ta'ala ingkang sampun paring kita rahmat lan hidayah dumateng kita sedaya. Ingkang kawujud Islam, iman, kesarasan, saha kesempatan sehingga ing wekdal dalu punika kita saged sareng-sareng silaturahim wonten papan punika. Shalawat saha salam mugi ketaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita atur-atur syafaatipun saking dunya ngantos dinjing yaumul kiamat. Dene wonten kasempatan punika kawula ngakili saking pihak wilangan supados matur wonten angarsanipun para kasepuh dene kawulanipun kawula matur sepindhah ngaturaken sugeng pangabekti dumateng ngarsanipun sesepuh sedaya lan ngaturaken sugeng riyadi lan pilih para wilangan ngathah kalpatan nyuwun agung pangapunten. Lan uga para wilangan tansah dedonga para kasepuhan tetep iman lan Islam saha paring kesehatan lan ingkang larep wonten ngasanipun Gusti Allah Ta'ala.
saha para kasepuhan supados para wirangan saged nindakaken jejibahan wonten masyarakat punika kanthi sae. Makaten atur kawula mbok pilih kata kalpatan saha khilaf nyuwun lumuturing sing samudya pangasami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahi al-azim. Amma ba'd. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung dengan rahmat Tuhan dengan inayahipun saya berbatin suatu kali dengan saya ataupun pembawakan dari majlis kita sangat menikah wadah penyakit al-Quran dan sehat walafiat mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala mungkin lemah lelahan yang sakit dalam kehidupan menikah tetap dari ibadah yang diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Salam kepada gunakan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunat beliau gunakan para sahabat sempurna, jami'ul muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Khususnya sebagai dari itu untuk majlis baru berikut sesuai dari itu Rasulullah mesti akan masyarakat atau keturunan akhir dunia untuk yang kiamat Allahumma amin. Kemudian yang sampun para pakar para itu kita hormati lalu kemudian nanti saking segera udah mengenai pandangan kata itu Bapak RW, Bapak RT, lan warga majelis wonten ing kantor dan warga RW itu wonten ing jujur kata sisih Bangga nanggapi sakit aturipun hati pihak pemuda serta mudinipun ngaturaken sugeng pangatekti dumateng sesepuh wilayah wonten RW itu kita mampir lan kita mugi sedaya pemuda lan mudinipun saged merasaken bila perjuanganipun bila agami kita agami Islam saged mergopo lajeng saged nindakaken sedaya dawuh-dawuh Allah Rasulullah. Namun saking menika kula badhe ngikraraken inggih halal bihalal. Sasampunipun kula nampi menika badhe ngaturaken bab halal bihalal. Bismillahirrahmanirrahim. Kula sedaya warga RW itu dusun Kertohisirah saha sedaya ingkang lenggah ing papan menika kanthi ikhlas manah pepanengga ngaturaken ikhlas halal bihalal. Atur ingkang sepisan dumateng ngersanipun ingkang kala sepuh saha ingkang kasepuhaken kula ngaturaken sungkem pangabekti dumateng sesami-sami kula ngaturaken salam lan taklim dumateng ingkang kalesenen kula ngaturaken sehat kesenang saha donga pamrih. Atur ingkang kaping kalih kula ngaturaken sugeng riyadi fitri
tahun 1427 Hijriah akhirnya atur Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim minal aidin wal faizin. Atur ingkang kaping 7 kula ngaturaken sedaya kelepatan kula langkah sepindhah nggih ucapan sakalimah ingkang kasejuk saha ingkang kasih kabate ingkang sedaya wau boten pikantuk ibune syarat agami. Mugi-mugi panjenenganipun sedaya tansaya paring pangapunten dumateng kula sak keluarga jenengan sak panitia wontenipun halal bihalal menika. Para bangsalipun mbok pilih panjenengan kagungan kesempatan dumateng kula sak keluarga saha sak panitia. Lakukan sakanitia kula lega lila kaos pangapunten sedaya kelepatan panjenengan ingkang tumanduk dumateng kula. Mugi-mugi Gusti Allah ngejabahi panuwun kula sedaya. Mekaten ingkang saged kita tampi lan ngaturaken jawaban saking pemuda lan pemudipun. Kula pilih wonten kekirangan kesempatan menika saking milan sasaran kula pilih menawi saking Allah Subhanahu wa taala. Kita kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita unduraken matur nuwun. Matur nuwun dumateng Siswi Darah Bapak Haji Darmo Maksio ingkang sampun njenengi ikrar syawal. Lancar bicara apa gangsal istirahat. Kanca-kanca mirane kasuwir ngaburaken pasugatan lahiran sama kunjungan kagem para jamaah sedaya. Apa nih? Dale.
Adicara oknum yaitu pengajian Wa'aidah hasanah saha doa ingkang badhe nebar sabda panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Ustaz Miftahul Khair sasana saha wekdal sautahipun kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'da. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, guru ngaji, ustad-ustadzah ingkang tansah kula bektosi. Wonten ngarsanipun para kasepuhan, aji sepuh, simbah kakung, simbah putri ingkang kula hormati. Ngarsanipun para pangarsa, para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari ingkang pantes sinudarsana, panjenenganipun Pak Dukuh, Bu Dukuh mbok bilih kepareng rawuh, ngarsanipun bapak-bapak RT, ngarsanipun saking Dewan Kemakmuran Masjid Al-Furqon ingkang tansah kula mulyakaken. Kanca-kanca kadang miranem, para remaja masjid, Karang Taruna, kakung putri, mas-mase, mbak-mbake, besti-besti sedaya ingkang sanget kula sayangi. Adik-adik TPA, TPQ, Madrasah Diniyah ingkang mugi dados lare ingkang sholih-sholihah. Para bapak ibu warga masyarakat Kerto sak kiwa tengenipun ingkang mugi tansah bagya mulya raharja sedaya. Alhamdulillah kalodhangan wonten dalu menika saged sareng-sareng nyawiji kanthi manggih wilujeng. Sedaya sehat Bapak Ibu? Alhamdulillah. Pokoke tak gebyah-uyah muga-muga sik rawuh mriki sehat kabeh. Mugi-mugi sehat dohire, sehat batine, sehat jiwane, sehat ragane, sehat fisike, sehat mentale, sehat dompete, sehat isine. Paling seru dhewe. Kamangka dinane iki sing duwite lagi akeh niku cah cilik-cilik nika. Nggih, soalé wingi anggere bodho riyaya ngene cah-cah ya panen. Wong sing maringi ra leren-leren. Nggih, Bu nggih. Nggih, mula tak weling nak. Le, nok, kowe saiki nek dinane iki dhuwitmu lagi akeh, pesenku siji, aja titipke mbokmu. Investasi bodho. Mula saiki tak titeni anggere bakul mie ayam, bakul bakso kok sing nggo tuku dhuwit anyar-anyar, mesti nilep dhuwite anake kuwi. Gayane tak simpenke dhisik. Ya bablas, nggih. Aja kok dhuwit ora gelem wong tuwa-tuwa kuwi. Wong roti MBG wis doyan kok mbokne. Mila kula njenengan sakniki sareng-sareng adicara bebersih kula panjenengan resik dalam rangka Syawalan halal bi halal. Wingi pun sae cuman kedah disaeke malih mergo wong niku dikon cepet-cepet dadi wong apik. Sapa sing dawuh langsung pusat Gusti Allah taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Sampun paham artine? Blas. Wah. Ya iki panci ngaji apik kudu ngomong durung paham ben kula seneng.
Ana ngaji kok ngomong wis ngerti niku kula gelo. Ketok ra kanggo nggih Pak nggih. Heeh, wong ado-ado sak setengah sekitar 15 menit ya saka omah kok tekan kene do ngerti niku marai kula rada gelo. Mila kula anggere mangke dalil cara Arab jenengan faham ra faham kudu ngomong dereng faham. Ngono ya? Nggih, matur nuwun matur nuwun. Pokoke nek jenengan ngomong dereng paham niku ustate seneng, ketok pinter ngoten. Anggere ngomong wis paham niku kula gelu banget ngoten. Mila niki alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Dereng paham to? Apik iki. Orang ngaji kok ngomong wis ngerti aku lah ngene jenenge gelake ustaz. Kula jenengan diken cepet-cepet tobat. Mergo napa? Ora ngerti kapan le arep mati. Ngene iki ra ketoke sehat kabeh sing rawuh ngriki. Tapi ana sing kadang-kadang wis meh lho niku. Ning ra ngerti sapa dhisik, cuman ana tanda-tandane. Tanda-tanda wong arep mati. Siji nak rambuté wis mulai putih. Loro nak untune wis mulai yo gelak. Nomor 3 tanda-tanda ngarep mati niku nek ngaji ngantukan. Mila aja nganti ngantuk ndak mangke diincer malaikat. Dikuat-kuatke. Lah kula takon mawon sakniki api-apian. Kira-kira ngaji ngeten iki biasane pinten menit tak ten kerto ngeten iki, Pak? Eh? 2 jam gayane jenengan penak gari. Lah kene mikir. Ya dikuat-kuatke ngaji niku ra sing penting 3, siji ngelmu, 2 snack, 3 lendetan. Lah sing entuk lendetan iki mbok tekanku jam 11:30. Nah sing ra entuk iki delok kae wis lonjor kae. Barisan ngarep dhewe. Ra apa-apa, nggih wong Karang ya ngaji kalih kula niku sak penake, sing penting ora mulih dhisik ngoten mawon apik, nggih. Lan niki matur nuwun Bapak Ibu jenengan kok kersa nenggo kula teka. Padahal ket bar maghrib niku dugi ngriki 4 tamu sing mara ning omah niku. Ya kelingan ngaji ning kerto tapi arep ngusir tamu kok ra enak. Akhirnya kula ngupdate status jadwal kae terus wonge ndelok, "Duh, enten pengajian to niki?" "Wonten nah." Terus wonge pamit, ya. Kudu ngono Jawa cara alus kudune. Ra iso ngusir wong niku. Wong Jawa niku alusan, ana wong nakal ngoten niku kecekel. Ngono wong Jawa ya ngomong alus kok le. Le rasa diantemi, pateni wae. Pone kerto niku cikal bakale bangsa Indonesia. Nggih Bantul niku wiji nagari. Mulaine ya keng kerto ngriki. Mula jenengan sakjane awune tuwek asline. Mula kapan-kapan arep mati. Nggih. Lah, kula jenengan dikon cepet-cepet tobat. Ngopo ora ngerti sapa sing arep mati dhisik. Mila kula jenengan iki mati ora apa-apa sing penting keadaan sae. Amin ya rabbal. Lah kon tobat ning sapa? Wasari'u ila magfiratim mir rabbikum maring pangeranira. Pangeran kula panjenengan nggih Gusti Allah. Dene ana nganggo pangeran liyane Allah ra apa-apa. Wong nyatane ning kono kata-katane mir rabbikum. Ora kok minallah po minni min ilahin ora, tapi mir rabbikum maring pangeranira. Kepada Tuhan kalian. Berarti ana sing agamane liya niku awak dhewe ya kudu kaya Gusti Allah. Allah wae toleran kok awak dhewe kadang-kadang sok intoleransi mboten pareng. Mila jenengan sakniki anggere urip sing penting rukun. Ana kanca mungkin non muslim, ayo dijak bareng-bareng kula panjenengan sing penting bangun kampung sing rukun. Mergo rukun niku nomor 1 utama dan pertama. Wong niku apik kaya apa ketoke tapi kok ora rukun, ora tentrem uripe. Jenengan rukun, ngalor ngidul pethuk kanca. Ana wong misuh niku lho, jenengan kok kancane, ora nesu. Wong kanca kok rukun kok. Lagi teko, "Weh, kok ndi, Cuk?" Ngono misale. Lho ngono iki bocah iki ra nesu kok mergo napa? Mergo niku kancane, padahal dicukke. Tapi njajal jenengan duwe mungsuh. Halah kok misuh jenengan ra muring-muring. Guyu ndarani ngece kok. Liwat ana wong guyu. Ngece mesti ngono. Kenapa? Karena tidak rukun. Lah rukun niku nomor 1. Jenengan senajan rapati enak, tapi kok rukun mangke dadine enak. Contoh, bumbu ning pawon.
Bumbu ning pawon endi ana sing rasane enak, jahe ra enak, kencur ra enak. Terus mangke lombok, brambang, bawang ora enak kabeh, tapi kok ana sayur sing enak mergo gelem diulek bareng. Mergo gelem di blender, gelem dicoper, akhirnya enak sayure sesuai porsinya. Oh, nek masakan semene iki jahene ming semene wae, kencure semene wae, bawang brambange semene wae. Anggere sesuai dengan porsi takaran, penak padha ning masyarakat ya ana wong sing bagian niku ora resik, ana sing bagian akon. Iya, ngenten iki kadang-kadang kono resiki ngene iki yo. Ana sing bagian ngisoran cah nom-noman bareng ngenten iki melu gotong royong. Ya ana sing wong sepuh niku bagiane sing tuding-tuding tok. Ana ngono kuwi ana modale. Pancene sesuai dengan porsinya. Makane kula aturke, ngopo sambel terasi kok enak? Mergo gelem diamorke. Bawang ra enak, brambang ra enak, terasi ra enak, lombok uyah ra enak nek dipangan dhewe-dhewe. Makane ra ana wong kerto ngriki nggadho terasi nggih mboten. Tapi kok ana terasi enak mergo gelem dan hadiahane niku napa hadiahe wong takwa niku wajannatin arduhas samawati wal ard. Hadiahe wong takwa niku sesuk swarga. Lah swarga iku ambane sepira sak planet bumi kanggo wong siji. Nggih. Ra ombo Mas, ombo pancen jenengan iki wong sugih sakjane Pak. Tuan tanah tapi sesuk ning akhirat kono. Mula iki rencanane kula jenengan arep dipateni. Ben iso nyawang tanahe ngoten. Lah swarga niku sepi lho Bu, aja dibayangke kaya bangunan akeh, wit-witane ijo-ijo mboten, ya kosongan swarga niku. Anggere jenengan ning donya gelem ngisi, mangke swargane ana bangunane. Lah aku tahu krungu jare gedunge apik-apik Mas, niku sedekahe jenengan. Mula nek jenengan ning donya kok gelem melu ngewangi bantu bangun masjid, bangun TPQ, TPA, teng mriko dibangunke istana megah. Wong ana wong gelem dulang mbokne sak sendok mawon sak puluhan didulang. Nggo Bu, nggo dahar didulang. Sak sendok dulang wong tuwa jenengan dibangunkan istana megah ning swarga. Niku sak sendok. Nek sepiring ayo perumahan. Lumayan. Mila ayo sakniki amal sing sae nek ning donya ngoten. Lah ning swarga sesuk niku Pak ceritane, wong aku dhewe urung tau ndono Pak. Niki mung diceritani kula dhewe percaya ora percaya mati padha wae. Ning kono niku ra ono nyambut gawe, jenengan ya ora macul, ra ngarit, ra ngombor sapi. Nggih, ora matun, ora ndaut, pokoke ning kono mung seneng-seneng tok, nikmati hasil ning donya sakniki. Mula adunya mazraatul akhirah, donya niku panggonan nandur, akhirat mangke ngunduh. Nek ning donya ora tau nandur, arep ngunduh nggone sapa? Makane ning donya ayo sing sregep ngibadah, ben kersane mangke ning kono digaweke omah. Jenengan sakniki ngaji ngeten iki. Ning kono proyek malaikat niku nggih. Molen bego niku mubeng nggih. Gaweke swargane jenengan. Lah mangke nek kondur rampung pengajian malaikate leren. Mergo napa material entek. Anggere jenengan ngaji meleh garap meleh makane ngaji kok mung sak jam 2 jam. Omahmu cilik. Kudu tekan mangke setengah telu ngoten. Ora mungkin kuat. Aja kok jenengan mung garing ngrungokke kula sing ngomong niku ya ora kuat. Omong ning ngarep wong akeh ketoke enteng, tapi ngene iki latihane suwe lho, Besti. Lho tenan kula latihan omong di depan umum tangan nganti anteng ora ngewel ngeten iki. Niki latihane ket SMP 2006 tekan sakniki 2026 berarti 20 tahun kula latihan omong ning ngarepe wong akeh. Iki suwe latihan, tapi ono sing suwe meneh ora latihan omong, latihan ngrungokke sing suwe niku. Wong niku iso latihan omong, 20 tahun rampung, tapi latihan ngrungokke kadang tekan umur 58 durung mesti iso ngrungokke wong ngomong. Makanya kita dipasang 2 telinga 1 mulut saja supaya banyak mendengar daripada berbicara. Sepakat? Kalau terus ke. Jam piro niki? Setengah rolas. Nek 10 menit sekuat mboten niki, Bapak Ibu? Nggih, alhamdulillah. Pun. Ya sakwate bebas nggih. Nggih. Akhire napa istilah kula jenengan
Swarga niku dijagani kanggo sapa? Lah ngoten pertanyaane. Uaidat dijanjekke lil muttaqin kanggo wong sing takwa. Lha wong takwa niku sapa? Alladzina yunfiquna fis sarra wad-dharra. Alladzina rupane wong akeh yunfiquna kang padha nginfakake sapa alladzina fisarro ing dalem waktu susah, waktu sempit, wadoro lan waktu bunga, waktu seneng. Berarti wong sedekah niku seneng ya sedekah, susah ya sedekah. Aja nganti nek susah tok lagi sedekah. Nek wayahe seneng niku duwite dihambur-hamburke. Nggo tuku sing aeng-aeng rapati ana gunane. Tuku dara. Tuku jago, tuku apa-apa sing rapati kanggo akhirat. Ngoten niku jenengan diambur-amburke duwite. Tapi nek wis wayahe susah, lagi kelingan Gusti Allah. Ana wong nek wayahe sehat nu ora kelingan masjid. Mbasan wis lara niku lagi ngene iki, ngapunten. Lagi ning masjid. Ya untung kok dene isih urip dadi isih iso saba masjid. Ora langsung teksek mati, nggih to? Ana wong niku arep yasinan lho dadak ngenteni sehat. Dijanjeni, sok nek aku sehat wae aku tak mangkat ning masjid. Sok nek aku nek sehat wae padahal dhek isih lara. Waktu sehat biyen ra kelingan blas Al-Furqan. Bahasan wis lara terus aku ga iso. Aku ga iso. Ya ayo lek ning masjid. Sok nek aku ayah saya ajingan. Apa? Arep ajingan. Arep yasinan, ora cethole ngomong arep yasinan. Ora sida waras naudzubillah. Ana wong nek sehat ra kelingan Gusti Allah, mbasan lara langsung sedekah, langsung slametan. Kanthi tangga-tangga do titen kok suwe ra lara ya. Mergo nek lara langsung dene slametan ngundang tangga-tangga. Ya Allah. Aja nganti dititeni tangga mergo larane jenengan, Bu, Pak. Ayo senajan jenengan sithik-sithik ra apa-apa sing penting infak, sing penting sedekah. Mergo napa? Wong nek gelem sedekah bakal slamet, bakal wilujeng. Ora wong tok anggere dekne gelem sedekah rak slamet. Kewan wae anggere gelem sedekah niki slamet. Contone sapa? Pitik. Pitik anggere saya gelem ngendhok ora dibeleh, Pak. Tapi pitik wis ora gelem ngendhok, beleh wae. Wong bebek wis ora gelem ngendhok darane bebek pekir kok nggih mboten. Mula jenengan bebek afkir, bebek pekir niku dekne beleh wae mergo wis ora metu manfaate. Wong ora gelem sedekah, beleh karo Gusti Allah jenengan. Apa dibeleh rezekine saya seret, saya mampet naudzu. Lah jenengan kok gelem sedekah, tapi apike piye sedekah iki Pak Coy? Sedekah apike niku ya sak kuwate wae, rasa maksa-maksa. Allah niku mboten seneng maksa. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Jenengan nek pawakane pawakan banyak ya ngendhok gedhe. Wong bokonge amba, nggih mboten. Nek pawakan emprit ya ngendhok cilik wae, wong bokonge cilik. Aja nganti wagu, mosok wong sugih kok sedekah sithik. Iki padha karo banyak ngendhok-ndhok kemprit. Wagu banyak kok ngendhok kemprit ya digajul juragane. Oh, banyak edan. Pak, mergo napa dekne ra seimbang. Ning ya aja nganti diwalik, Bu. Aja nganti emprit ngendhok-ndhok banyak. Emprit kok ngendhok-ndhok banyak, jahit bokonge, Pak. Akhirnya mpret padha mpret takon-takonan, "Nggonamu jahitan piro?" "Nggon aku jahitan 3, nggon aku jahitan 8, Dik. Aku wis ra iso ngendhok meneh mergo kegedhen ndoke." Aja dipaksa sak kuwate, mending sithik tapi ajeg daripada akeh terus mandek. Ayo tiroke. Mending sithik tapi bangane akeh terus wis. Eling-eling ya, Bu nggih. Nomor loro kayak ndang rampung. Nomor loro. Allah. Lali ngece jenenge. Ya ora lali. Ngene iki jenenge loading. Ngono lho, Bes. Ra ono ustaz ngomong lali lah teneh mateni pasaran. Ora lali ngaten iki. Ini jenenge mikir ngelek entekan sinyal ngoten. Nomor 1. Allah ini. Ngombe sik wae lah ben.
Nomor loro, wal kadhiminal ghaidha. Anggere diparingi pelumas ini yo lancar. Wal kadhiminal ghaidha. Nggih menika iso ngampet lara larane ati. Jenengan urip rak tau nglarani to Bu, ya tau dilarani. Cuman wong niku gak ada penyakit nek nglarani ra krasa, tapi nek dilarani paling nelongso. Sehingga ngapunten Bapak Ibu, sak kecut-kecute kelek niku nek keleke dhewe ya kuat ngambu. Tapi nek diambuke wong liya ya semaput. Entute dhewe niku lho wong niku eman-eman diguang kok nek iso kambu entute kok. Mergo napa? Entut nek entute dhewe sedengan. Nek entute wong liya, walah lah mbubarke kahanan. Kok entut? Jenengan tahu oweng-owengen mboten sikile? Neng pinggir-pinggir jempol kalau Pak, ngoten niki dingenak-ngenake. Nek ra ana wong liya terus pancen sedengan wong eleke dhewe. Nek eleke wong liya kaya paling gedhe. Mula kadang-kadang jenengan yo nglarani wong lanang, tapi jenengan ra krasa. Sing krasa sik kakung. Mula rata-rata wong lanang niku ngampet uripe, gek brodol rambute. Wong wedok nek omong ra tau mikir, dar protol brengose. Mula wong wedok niku ra ndek brengos mergo kaken nggo. Terus wong wedok brengose rontok. Lah wong lanang kaken nggo mikir terus sing rontok rambute. Mula rata-rata wong lanang botak. Ngoten. Lah wong lanang senengane mikir, wong wedok senengane omong. Lah ning donya iki ra ono critane wong loro mergo kakean omong. Tapi akeh wong loro mergo kakean mikir. Ana wong niku sehat entuk kabar susah langsung gledak semaput jantungan mati. Ana wong lara laranen tapi entuk kabar bunga sehat meneh mergo bare entuk warisan akeh. Ana wong niku lara laranen nggih jare radio nika ungkris-ungkrisen. Wonten to Pak radio ungkris-ungkrisen? Nggih, wetan kono kuwi kok. Kata-kata ning ngene iki, selamat tinggal penyakit, selamat tinggal ungkris-ungkrisen. Ojo kokan pertengsing, ngombe moring-aking sebelum jeleding. Lah aku apa lo penyiar kono biyen. Nggih kula iki penyiar teng mriko niku setahun terus pindah ora bayaran. Pindah ning Persatuan 4 tahun, pindah meneh ning EMC setahun. Jadi kula total menjadi penyiar radio niku 6 tahun, Pak. Kenapa kok kula metu sebagai penyiar? Karena penyiar itu ternyata munafik. Kenapa kok munafik? Omonge karo atine beda. Jare wong tuwa mbiyen beda ati seje lambe. Ati loro, siaran tetep engkon guyu. Ora entuk siaran karo nesu karo ngamuk-ngamuk ora entuk, tetep karo guyu. Jenenge smile voice. Zaman semono kula siaran ning Radio Persatuan niku, arep pangkat siaran ati kula lagi loro larane. Mergo napa? Delok dhek ero liyane. Wah, ati kok ditujem-tujem niku Mas. Tapi ya tetep ning ngarep radio ya karo guyu ngenten iki. Contohnya nggih siaran karo Smile Voice ngenten iki. Kadang Persatuan, mari kita dengarkan lagu dari Happy Asmara dengan judul Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Jangan kemana-mana, panteng terus Radio Persatuan. Kita akan kembali setelah yang satu ini. Selamat mendengarkan karo guyu. Ora entuk penyiar dumeh hatine lagi loro siaran karo ngamuk. Iki lho pendengar lagune. Rungokke karep ora patheken. Cuk kabeh. Iki jenenge penyiar peyok ngenten iki. Nomor loro kula metu sebagai penyiar kenapa? Ternyata penyiar niku selain munafik juga wahwu. Wahwu niku ngeten iki, Pak. Wong nak krungu swara kula ya ngomong, "Wah." Bahasa Pedro wong emeng, "Oh." Mergo kadang ra imbang. Kula nate ngisi pengajian dilalah kula teko dhisik, panitia ra ngerti nek kula niku ustate. Takon karo kanca kula, "Put, lha iki ndi? Mas Miko kok ora teko-teko?" Jare kanca kula. "Lah kuwi Miko ning cedhakmu." Apa responnya? Astagfirullahaladzim. Jenengane Mas Miko apa? Nggih, alah Mas ra imbang antara wonge karo suarane. Panci nggih, nek siaran radio swara kula gandem gedhe niku. Apa nek pas siaran wayang, tambah ngeten iki contoh. Kadang Persatuan. Giaran Ringgit Purwoso Dolatas menika kagaraken saking Songos kawan KLFM Radio Persatuan Bantul. Kanthi lampan Gatut kanca gugur dening dalang Ki Hadi Sugito saking Toyan Wates Kulon Progo sugeng midhangetaken. Nak krungu suarane kaya Werkudara nggih Pak. Bahasa Pedok wae kaya Sencaki. Ming cilik tapi kegedean brengos karo suarane. Banyak sebenarnya orang yang munafik itu bukan hanya seorang penyiar radio.
Ana kok nang lingkungane awak dhewe niku wong munafik. Sapa? Guru PAUD. Guru PAUD, guru TK, guru SD cah cilik-cilik niku wong munafik. Kenapa? Atine karo lambene beda. Ning omah bar padu karo bojo, ning sekolahan wani nyanyi kok. Piye apa ora hebat manajemen atine guru-guru PAUD. Ning omah balang-balangan soblok, klontang. Lah kok tekan sekolahan, anak-anak jangan bersedih ya. Ayo nyanyi sama Bu Guru, kodok ngorek kodok. Padahal atine bar diorek-orek. Makanya pinter jogo ati guru-guru TK niku. Wal kadhiminal ghaidho, ati lagi panas, metune swara isih apik. Mergo napa? Pinter nahan emosi. Wong iki nek iso kaya tremos niku lho, Pak, kaya tumbler. Tromos napa jumbo. Jumbo, tromos, tumbler niku isine banyu panas. Tapi apa jumbone melu panas? Mboten, tetep adem. Jenengan ya ngono nek iso kaya kuburan. Kuburan iki ya diisi wong apik, diisi wong elek, tapi nyatane kuburan ya ora tau protes, ora tau kondo, aku lho dileboni wong elek ya ora. Meneng wae kuburan niku. Wong tuwa nek iso iki kaya jumbo kaya kuburan, menengo aja pati akeh sambat. Ana wong tuwa kadang-kadang rumah anak itu penuh dengan sambat. Kondo-kondo kancane, "Dek, penak uripmu anakmu ming siji. Ngene iki anakku kemriyek kaya anakan pitik. Aku arep dolan ning ndi-ndi ora iso wong ning omah duwe cilikan." Ana wong tuwa kok ngarani anake cilikan. Iki berarti wong tuwa ora sopan. Sesuk nek jenengan tuwek diarani tuwekan. Lah apa sing apik? Aku duwe cah cilik. Nek duwe cah cilik nek jenengan sepuh diarani tiyang sepuh. Sopan di tiyang sepuh mbangane tuwekan. Tiyang sepuh. Makane ayo bangga ngrumat anak, aja nganti gampang emosi, gampang marah. Jenengan nate mboten Bu nyentak putrane nate? Kerep napa sering? Lah. Saiki jenengan nyentak sesuk bakal disentak genti mergo urip niku genti-genten. Ana wong tuwa niku sabar ngrumat anak. Sesuk jenengan di rumah anak ning rumah sakit ya kanthi sabar. Ngersake napa, Bu? Ngersake napa, Pak? Ajeng kula tumbaske, pengen mie ayam, monggo-monggo ning rumah sakit wong tuwa niku plengah-plengeh mergo napa anake sayang. Bayangke anak wis ra sayang jenengan ning rumah sakit tambah diseneni. Ngene iki ra gawe penake anak, gawe repote anak. Jane aku arep nyambut gawe malah nunggoni kowe lara. Ra sida ngene iki nyambut gawe, wis wong tuwa model apa kowe ngene iki. Akhire mbokne ming plira-plir terus mati. Lah sing mateni sapa? Ya anake dhewe mare pikirane mbok. Mulai sing bangga sakniki alhamdulillah anakku akeh. Anak kok 11, Dik, kaya aku niki seneng, Dik. 12 ngono malah kaya hanger. Sak lusin. Anakku 11 iki penak main bal-balan ora usah ngebon kanca liya saka ngrasa. Ya anakku dhewe ya iso. Ngono iki, ngono ku anak niku bangga, banggake wong tuane sesuk nek jenengan sepuh. Kondo-kondo kancane. Alhamdulillah, Mas, saiki wong tuaku isih urip. Aku penak urip ditunggoni wong tuwa, duwe jimat Mas, barang siji kudu tak rumat, wong tuane bahagia. Ana anak kok ora dibanggake wong tuane. Ngene iki sok anak tuwa ya ora tau banggake wong tuane. Akhire genti-genten, kondo-kondo kancane. Kowe penak Mas, uripmu ayem, uripmu ora ketunggon wong tuwa. Wong tuamu pinter mati nom. Pancene wong tuwa mati nom iki nyenengke anak. Lah ngene iki delok mbokku isih urip wae. Wong kancane do kena corona dek isih mencicil dhewe. Ngene iki bayangke ana wong tuwa dingeneke anake mesti gelo atine jenengan. Ana wong tuwa kadang-kadang ngeten iki, wani ngomong gayane wae. Titenono ya Dik, titenono. So nek aku tuwek ra bakal melu anak, aku ra bakal dadi bot repote anak. Arep tak asuransikan jiwaku. Niku tuwek anyaran ngoten. Nek tuwek tenanan wis ra iso ngono ngene iki. Aku melu sapa? Aku melu sapa? Wah, ngene iki nek anak akeh ya rebutan anak apik kok. Derek kula mawon Bu, derek kula mawon, jare anake sing ragil. Ra iso aku anak ragil, ibu kudu melu aku, nggo rebutan anak. Kaya wingi ning Mekah niku kula delok niku ana wong tuwa nggo rebutan anake. Derek kula mawon Bu, derek kula mawon. Ora, ya aku melu kowe, kadang-kadang gentenan ya oleh ngoten niku. Saking senenge. Iki nek wong tua apik ngrumati anak, wong tua terus dienggo rebutan anak. Bayangke nek saiki wong tua nyebai.
Karo anak sombat sembet wae, akhirnya sesuk ya ngono jenengan wis tuwek ra iso ngopo-ngopo, ming kandha ngene karo anake. Aku melu sapa? Aku melu sapa? Anak 5 ora ono sing ngejak. Anak 5 iki meneng kabeh. Ana sing ngomong siji malah nglarake ati. Ha melu sapa-sapa karepmu mbok wong kabeh-kabeh ya anakmu. Waton ra melu aku. Akhirnya mbok nek ketap-ketip mati meneh. Wis mati wong tuane. Mergo jenengan gampang ora sayang karo anak. Ayo sakniki luwih sayang, aja nganti gampang nyentak. Mergo annasu yamutuna ala ma'asyu. Menungso niku matine tergantung uripe. Nah uripe plengeh-plengeh mati pas sumeh, Pak. Jajal. Petuk wong gak plengeh. Engko petuk malaikat yo, lho malaikat mati. Lu ngene iki ning akhirat yo mung guyu tok isine jenengan, ora wedi. Tapi anggere ana wong kok pecucap, pecical, pendelak, prengat, menjap. Penak garin terus ke. Iki mangke mati ya pas kondisi mecucu, wong ra disayang Gusti Allah. Ya niki, lho, sapa kuwi? Mati. Ning akhirat takoni man robuka ya mung nesu. Makane ayo kula jenengan iki berusaha disenengi Gusti Allah dengan cara tidak banyak marah. Ngoten. La takdzab walakal jannah. Aja muring-muring bagimu surga. Ngoten dawuhe Kanjeng Nabi. Wes. Kok do meneng kabeh. Apik niki. Mirengke to nggih? Wes, sithik malih 5 menit malih tesih kuat. Nomor 3. Wal afina anin nas. Nggih menika wong sing pinter, wong ahline takwa niku sing iso ngapura wong. Wong ra ngapura wong niku termasuk wong bodoh. Jenengan amale pirang-pirang tapi karo dulur kok congkrang. Karo dulur ora akur, ra ditampa ibadah jenengan. Padahal le salat tahajud nganti bathuke benjut. Le zikir nganti lambene jeder, le sujud nganti dengkule abuh. Tapi kok jenengan rakur karo dulur, ibadah jenengan angel ditampa. Mergo napa jenengan ra iso nampa peparinge Allah. Jenengan niki ra iso Pak milih dulur. Dulur niku sing milihke Allah. Aja dikira kula jenengan iso milih dulur ngono. Lah kula nek iso milih dulur saiki ya kula pengen dadi dulure Bung Tommy. Dulure Mbak Tutut nggih mboten? Nggih, sugih kula sakniki. Wong-wong tuwa wae kula ora iso milih kok. Nek kula iso milih wong tuwa, kula mau dilahirkan dari rahimnya orang tua biasa. Nek iso kula ndek keinginan pengen dilahirkan dari rahimnya Ibu Iriana Joko Widodo. Saiki aku dadi wakil presiden. Jenengan ngundang kula mesti angel. Wapres kok. Ya minimal ketua umum partai. Ngoten nggih Pak nggih? Nggih. Lah gandeng aku ora iso milih ya wis dilahirkan dari rahimnya orang tua saya. Tak trimo, tak tampa, malah seneng. Umpama kok kula iso milih, kula ya wegah no dilahirkan dari rahimnya orang Jawa-Jawa Nusantara biasa Indonesia rapati kajen. Tenan rapati kajen. Nek iso kula dilahirkan dari rahimnya orang Arab sana, Pak. Orang Yaman saiki ning Indonesia. Wo jenengan nyeluk kula ora kok Ustaz Miko Cak Coy, ora Habib Coy. Jenengan ketemu kula langsung buka botol langsung idoni beb ngono kuwi. Lah gandeng kula iki wong biasa ya ora ono sing nyeluk-nyeluk kula beb. Ning ya wagu ya beb kok Coy. Aja kok ngene wong kula rene ora ono sing methuk. Nggih. Rene dhewe buka lawang ya wis nyunyu ora ono sing nyalami belas. Sing nyalami ya malah jenengan sing kula salami ya Pak. Ya paling dikira ustaz rung teko iki mau. Paling aku dikira wong golek tekek. Ra apa-apa karang ya besti kabeh nggih Bu nggih. Nggih, kerto iki kanca kenthel kaya umbel. Saking kenthele. Mila kula jenengan sakniki ayo trimo ra usah kakean sambat. Wis ditampa dulure jenengan iki anggere jenengan iso nampa eleke apike. Ibadah jenengan sithik-sithik diterima Allah. Daripada ana wong niku umroh ben sasi, haji ben taun. Gedhekke anggenipun ngetokke apike, tapi karo dulur dhewe pedhot. Lho, ibadahe elek tapi wonge ketok apik.
Elek ketok apik niku bahaya, mending elek karuan ketok elek. Mbangane elek ketok apik kaya telek. Wong ana telek kok rasa coklat. Gek rasa coklat ambu duren. Diambu duren, didilat legi, jebul telek. Ngene kok ditakoni tanggane sing ra ngaji. Mau Kak Coy bahas apa? Mbah ngomongke telek. Ustate telek paling ngono paling. Kelingane meng telek niki tok. Mula jenengan aja gedhekke jamaah, aja gedhek yo jamaah yo apik, sedekah yo jaos. Apik tapi ayo utama niku napa? Sambung sedulur. Teng mriki kadang wonten wong niku rapati akur karo dulure. Apa mergo warisan? Boten. Pancing nggih nek cara jenenge mawon, warisan niku marai gelut, marai geger, mergo saka tembung war. War niku artine perang. Makane warisan niku peperangan pancing. Nek ana sing marai ora perang niku napa? Akure dulur mergo lambene wong tuwa, sakjane ngono. Dadi ana anak kok ora akur karo dulur mergo wong tuane dhewe asline banding-banding ke anak wong kok ngene kok di Ngopo kok sing apal kono? Mergo kono kulino melu senam. Nek bapak-bapak gak senam wegah, nek ibu-ibu mboten semangat anggere ning kelurahan, ning dusun ngoten niku senam. Ayo, anggere tukoke napa tiket gitu jalan sehat, ngoten terus mangkat senam. Karo Siti Semok piungan kono modele. Niku le senam langsung. Nek bapak-bapak wegah, ibu-ibu nih sing ayo 1, 2, kiri, kanan. Nek wong lanang ra ora ming delok saka pojokan karo ngene iki. Apik ya. Iso mentul-mentul ngono tok. Wong lanang ming nyortir. Karo moto. Gayane nggo bahan. Heeh. Kula jenengan anggere kok akur karo dulur iki sapa to penyebabnya? Penyebabnya wong tuwa dhewe. Congkrah karo dulur sing nyebabke ya wong tuane dhewe. Mergo ana wong tuwa niki sing kadang-kadang sayang karo anak, ana wong tuwa sing rapati seneng karo anak. Anak sing disayang kuwi ya anake dhewe, anak sing disiya niku ya anake dhewe. Kula nek iso jenengan nuturi anak niku aja ning ngarepe dulure, ndak marahi congkrah. Piye? Jak mlebu kamar, omong wong loro, jare tukul kae 4 mata, jare wong Jawa catur netra. Kandha jenengan, "Le, jare kowe ngene. Oh, Bu, aja le, aja." Ngono kuwi ning ngarepe jenengan tok, ra ono liya-liyane. Ora kok ning ngarepe adine jenengan seneni. Kowe ora pinter kaya adimu. Adimu cilike pintere kok iso nyapu mbau-mbau isa-isa. Lah kowe gerang kok hape wae. Kowe jane anak apa lho? Akhire anak yo mikir, "Lah mbuh kowe ki wong tuwa apa?" Akhire padha ra cethane wong loro niku. Bila nek iso kula jenengan iki sing pinter kaya dokter. Dokter ora pinter nggih Pak nggih. Pinter ora dadi dokter. Wong ana lagune bocah pinter sesuk dadi numpak helikopter. Niku lagune ana. Ngapa dokter kok pinter? Dokter niku pinter Bu nek arep nyuntik pasien niku ora ning ruang tamu. Nggih mboten? Tapi dijak mlebu kamar, njuk lawang ditutup, terus kathoke diplotroke. Kathoke pasiene itu kathoke doktere. Ana dokter arep nyuntik kok kathoke diplotroke nganti pasiene wedi. Aja jodok. Ya pasiene niku lho kathoke diplotroke. Bar niku terus disuntik. Pasien disuntik niku ora dilarani, tapi ora ana pasien sing nesu. Mergo napa? Dokter pinter. Ora entuk metu kejaba wis kathokan meneh. Ngoten. Gek wong bar disuntik niku bar dilarani malah ngomong matur nuwun kok. Mergo napa? Saking pintere doktere. Yo terus bar kuwi matur nuwun, Dok. Gek ana omongan sing aneh meneh. Bar ngomong matur nuwun terus ngomong telas pinten. Wong bar dilarani kok mbayar. Mergo napa? Dokter pinter. Ana dokter kok ning ruang tamu coblos siji-siji. Dokter rapati pinter. Lho nek iso jenengan iki nuturi anak niku jak mlebu kamar. Wong loro aja nganti ana liyane. Ndak atine mangke lara. Ya pancen dibanding niku ora seneng. Wong wedok wae mang banding Pak, ra mangke nesu. Aku mau saka Sleman Dik ketemu karo adimu Dik Siti. Tenan adimu ki masakane enak, segane pulen, sambele pliket. Enak tenan Dik, kok beda karo masakanmu. Wong wedok dingenekke mesti atine mangkel.
Aku jane ngerti kowe seneng karo Siti. Kok apa dadak bali ra mati ning kono sisan lho. Mergo napa? Mergo jenengan ra seneng dibanding, ati loro. Dek iki urusan sambel. Pertama sambel. Liyane ra mremen lho ngono kuwi. Wong lanang dhewe mang bandingke Bu, mangke ra ya nesu-nesu. Jare jenengan, aku lho Pak nek delok jenengan karo kakange jenengan kok beda. Beda piye? Kakange jenengan bener rada sepuh tapi kok ketok isih seger. Tur duit-duitane barang lancar. Kowe iki isih enom kok raimu pucet to, Mas. Tur ya duitmu seret. Jare wong lanang di ngonoke terus ngene. Ngomong apa, Dik? Ngomong apa? Aku sadar, Dik, kakangku bagus, mulane bojone ayu ora kaya rupamu. Mergo napa? Jenengan dibanding, wong dibanding niku ora seneng. Aja nganti banding anak. Anak niku ya mungsuh. Mula sak loro larane atine jenengan, ayo di ngapura terus. Ayo sing pinter kaya wong biyen. Wong biyen niku nek nuturi anak niku ora langsung ibu-ibu. Ora kok kaya saiki wong tuwa niki wong lanang-lanange pasrah wong karo wong wedok. Wis urusan didik anak wong wedok kabeh. Aku pasrah bongkokan yo, Dik. Lho iki bocah dudu damen. Kok pasrah bongkokan iki piye? Kudune jenengan iki yo melu didik kaya wong tuwa biyen. Wong tuwa biyen iki anggere wong lanang niku duwe wibawa, Pak. Ngeten iki model. Wong wedok bersandiwara. Anak gelake atine sing putri. Ngene iki sing matur yo ibu-ibu niku, Pak. Wau tole ngene karo aku. Oh apa? Heeh, yo celuk bocahe. Wong wedok karo ngene iki, munduk-munduk ngene anake. Le. Apa? Golek bapak. Golek bapak. Lah ngopo? Ora ngerti. Padahal dhewe sing ngodul. Ya pinter pancen rada sandiwara. Kono golek bapak. Nah, akhire anake munduk-munduk ngene iki. Pripun, Pak? Kowe jare ngene karo mbokmu. Nggih, aja dibaleni meneh. Nggih, Pak, nggih. Wong lanang dhewe wibawa biyen, Pak. Ora kok saiki wedok kabeh. Wong lanang menang. Ora digagas karo anak-anak. Makane ayo kerja sama dalam keluarga. Wong sisteme wis cetha kok mbiyen niku lagune. Dayowe teko, gelarno. Klasane bedah, tambalen. Jadahe, pakake. Iya. Kok kucing ra doyan, ya asu sing doyan, Pak. Lho pancen lagune ngono kok mosok arep dipiyeke. Dadi ana sisteme, dayowe teko, lagi gelarke kloso. Gelare klasane bedah, tambalen jadahe ternyata jadahe mambu pakake iki mau. Ngoten. Lha ora saiki ki ora model langsungan kok. Dayowe teko, pakake asu. Ya mlayu dayowe. Mila ayo nganggo sistem sing sae. Lah rumah tangga iso apik ora iku tergantung kerja sama kita. Wong lanang ya duwe salah, wong wedok ya duwe salah. Wong wedok salah njaluk ngapura karo sik kakung. Kleru deh ngomongku iki. Ra ono wedok kok salah ya, Pak. Wong wedok niku mesti bener. Wong jenenge tembunge masalah, berarti sing salah mas-mas. Nggih wong masalah. Nek sing salah wedok berarti mbak salah, ra ono mbak salah. Wong wedok apa kok salah terus njaluk ngapura. Mas, ngapurane ya, Mas. Tapi iki jarang. Wong wedok kok gelem ngapura, njaluk ngapura karo sing lanang. Neraka praile tutup. Praile murup tenan nggih. Tapi wingi niku dilalah pas bodho niku berkah hari raya, Pak. Jenengan disungkemi, nggih mboten? Nggih. Bojo kula ya pas bodho ngoten niku tok nggih. Karo ngerti timpuh ning ngarep kula karo ngomong nyekel tangan kula karo ngomong ngene iki. Omonge ya ora pati cetha kae nggih. Karo ngene iki, Pak, sampeyan namanya Pak. Pak. Pangestunipun ya Pak. Lho, aku ya iso jawab, ya padha-padha. Ya padha-padha ra cethane iki. Tapi berkah niku. Tapi wong wedok kok salah niku jarang-jarang. Wah dadang sing lanang wani diseneni sing wedok. Ngene lanang ya ming nggih Dik, nggih jenengan tiyang sae kula tiyang gendera. Wong lanang aja nganti rumangsa bener. Wong lanang ndek salah dijaluki ngapura karo sing wedok. Ngapurane ya Dik, jare sing wedok. Mo. Ngapurane ya Dik. Gah. Bar ngomong gah moh niki dilalah dekne arep priksa nggone dokter. Gek ra iso numpak motor to, Pak. Ngono ki yo meneng wae arep njaluk terke yo ora iso wong bar ngomong gah moh. Yo meng meneng wae karo njukuk kudung karo tas langsung kudu mlaku. Jare selanang malah dibebeda. Neng ndi, Dik? Neng ndi yo preksa. Lah kok meng mlaku? Ora ono sing ngeterke kok.
Akhirnya tapi tak terke gelem ora, ya bingung arep ngomong gelem kok mau wegah-wegah. Arep ngomong emoh kok nggone adoh. Akhirnya meneng wae karo ngene iki dolanan kuku. Sudah ngeterke apa ora? Ya sik dhek sik goleke motor, akhirnya goleke motor. Kene gak numpak, ngono ya gelem numpak tapi ra gelem mepet. Ra gelem nyedak, tengah-tengah didang-dangi tas. Lungguhe bemper guri lho Mas karo ngene iki. Tengah kosong gocan arep disuntikke kae. Wah, akhirnya rada maju dhek penak anget. Mah. Apa atos-atos iki? Tas. Kira gane metu. Gelak dienteni dokter nyentak-nyentak. Lah wong kok nyentak-nyentak sok mati nih pas nyentak. Nggih, mulai sing sumeh. Wong lanang niku iso apik iso elek tergantung wong wedok kok, Bu. Anggere sing wedok niku nyenengke wong lanang iso sehat nggih, Pak. Wong lanang nyambut gawe ket isuk tekan isa. Isuk tekan isa ning kantor lemes, mulih sehat meneh tergantung anggere sing wedok nyenengke. Sehat meneh ngadeg nggih. Mah wong ngene lho Pak, ngeten iki. Oh, pikiranmu mesti tekan endi-endi to. Wah, iso sehat malih takoni kancane, kok lemes ya Mas? Alah, Dik, ngene iki rak ning kantor aku lemes. Engko nek ning omah rak sehat meneh, wong pancen bojone mengandung vitamin. Nggih. Ana wong lanang ning kantor sehat, mulih lemes meneh. Mergo napa sing wedok ngandung formalin. Dadi kadang-kadang ra nyenengke. Mula kula jenengan iso wong lanang iso sehat, iso cerdas tergantung sing putri, anggere sing putri nyenengke, wong lanang iso nyenengke sehat-sehat. Tiang putri juga demikian, Pak. Wong wedok niku iso dadi wong apik, sabar tergantung sik kakung. Anggere sik kakung sabar, mangke wong wedok niku ya sabar. Anak nangis niku ya tambah digendong, dineng-neng. Wah, anakku nangis iki. Gek meneng nak cup. Anakku pinter iki bagus dhewe. Kaya bapake iki ngono. Mergo napa bapake nyenengke. Jajal lek bapake nyebai, anak nangis tambah digajul. Ayo ono nangis. Keplaki sisan kok. Wis rupane padha gerangane. Kelakuane wis ora kacek. Gajuli akhire penceng-penceng kabeh anake mergo napa? Sing lanang nyebai. Kita ya ayo menghargai. Ada arep nendi-nendine iso pamit karo garwa. Jenengan enten mboten tiyang kerto ngriki arep tindak pundi-pundi mboten pamit karo garwane. Enten mboten, Bu? Ya isih urip wonge. Ya teko. Alah. Kanjeng Nabi mawon, Pak, badhe tindak tahajud. Ora ada to tahajud niku. Niku pamit lho karo garwane. Dek, aku arep tahajud. Piye entuk apa ora? Monggo nembe tindak. Lah nek awak dhewe arep pancing ya ora pamit. Sluman-slumun selamat. Mergo ngopo kok wong lanang ora pamit? Mergo nek pamit ra entuk. Akhire wis ora pamit sisan. Padahal niku tidak menghargai. Kula iki arep pengajian, mbok sedina ping 3 ngeten iki. Kula ya pamit ping 3 karo bojo. Cekelan salaman. Mah. Nah, yo karang bojoku jenenge Fatimah. Mah ngono. Tapi kula nyeluki mamah ngoten. Kenapa kok panggil mamah? Ustaz kok ora nyeluk Abi Umi? Ah sorry kene ustaz tapi wong Jawa wong Indonesia. Celukane ya kearifan lokal Nusantara. Ra kudu dadak Abi Umi niku mah apik. Nek cara kula lho. Soale napa? Air susu ibu niku singkatane ASI. Lah nek air susu Umi. Singkatane yo edayo teko iki mau. Mula kula nyeluke papa mama. Cacahne, Dik, kowe rabi to? Sesuk nek kowe ndek anak celuken anakmu ora kok bapak ibu wis ra level. Celuk apa papi mami. Ngono. Mami dodi. Lho ngono lho, Dek. Iya ben anak niku duwe kepercayaan diri, ora kok diceluk pak ibuke dibuli mangke ten sekolahan. Ya celuk papi, mami, ngoten terus ditakoni karo kancane. Kamu berangkat sekolah sama siapa? Diantar papi dong. Lah papi mau habis nganter kamu kemana? Ngarit. Lumayan ngarit ora apa-apa. Wong lanang arep tidak pundi-pundi pamit. Ngoten. Kersane napa? Ben jenengan dadi wong apik. Dawuh sing terakhir, wallahu yuhibbul muhsinin. Gusti Allah seneng karo wong apik-apik. Mula wingi selama Ramadan jenengan dilatih dadi wong apik, dilatih dadi wong ra kakean mangan, ra kakean ngombe, ra kakean ngomong, malah turu wae entuk ganjaran. Pun alhamdulillah jawah niku berkah. Jawah niku jetungan kalian donga, jawah niku toyane medun dongane munggah. Mila pas jawah aja ngelah, nek jawah malah bersyukur alhamdulillah. Mula dongane Allahumma shayyiban
nafi'an. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan halalan thayyiba wa imanan daiman kamila wa yaqinan shadiqa wa dhanban maghfura wa taubatan nasuha wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa lisanan dzakira. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa amalin la yurfa wa du'ain la yusma wa nafsin la tashba. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqani salihah ya Rasulullah. Salamun alaik ya Rafi'a syah عطفة يا جيرة العالم يا أهيل الجود والكرم يا أهيل الجود Yo ditoke-toke baksone. Awiti ingsun lara syiiran kelawan muji maring pangeran kang paring rahmat matan nikmate bakso pas udan nikmate pas udan akeh kang apal Quran hadise seneng ngafirke marang liyane kafire dhewe gak dikateke yen isih kotor ati akale yen isih ati akale lamun palastra ing pungkasane ora kesasar roh lan sukmane iki pangan iki amine kelak bededek kuwi bihune aja lali kecap sambele ya Rasulullah. Salamun alaik ya Rafi'a taraji adfatan ya jiratal ya uhailal judi wal karam ya uhailal judi wal karam. Ibu-ibu durung sampun wonten mawon boleh kakak lepat anggen kula matur nyuwun ngapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
pun atau lekas dengan turun alih walau kata umat akhirnya engkau sambung kata mengayo Usia mengamal dengan segala sakit untuk isi saring pun soho sakit mengamalkan
ke paripurna. Kalau memang kepada bicara berwakil berwarna apakah ketika yang turun samudra panjang. Semoga acara selain halal pilihan dulu kali berita sesarana penjelasan kali penjelas kalimat sahih. Alhamdulillah. Dari pagi ke hari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.